Kakang Gatotkaca. Iya. Menawi jenengan tresna saestu kula nyuwun syarat sarana. Syarate apa? Ingkang kaping pisan maca Quran sak maknane. Iki lho iso ngawur. Ora enak iki. Kleru tombo ati ya. Tombo ati. Kula mboten remen kalian panjenengan Kakang Gatotkaca. Gelem karo aku Pregiwa tak gendong kemana-mana. Tak gendong. Ampun ngoten Kakang Gatotkaca. Pregiwa. Pripun Kowe Kakang? kudu gelem karo aku. Boten Kakang. Boten Kakang. Kowe kudu gelem karo aku. Menawi jenengan meksa wis nyopennya. Alah. Ora enak kowe iki terus anu lho tak udo kan peksa lho. Wah, aku mbok peksa. Pregiwa. Ampun ngaten Kakang Gatotkaca. Nadane aku